Monggo dipun bikak caratanipun. Ngaten nggih. Ugi sak samunipun mangke panjenengan sak grabyakan Panembrama mangke icip-icip malih Permadani Kuncoro ingkang pungkasan. Nggih menika prosesi, cak-cakanipun prosesi mlampahipun gendhingipun kados pundi, mlampahipun kados pundi. Mila menika sampun dipun tata kados ngaten. Nggih, supados nggampilaken. Ngaten nggih? Kersa nggih? Kersa sareng-sareng sinau nggih. Nggih. Nah, aku nek ngeten iki kula malah remen ana klirune. Sing klantih ora apa-apa ora bagi aku ngoten nggih. Ngaten monggo sareng-sareng nggih. Dipun setel sing seru Mas. Lan memuji budaya kuntilaran leluhur nyata pantinaka jati diri bangsa kita loroga buka tutur Para siswa
Nek cara kula nggih biasa. Nek Mbah No ngoten nggih pirsa. Sing mesti widon apa wido, Mbah? Wido nggih. Nah. Kersanipun jumbuh para kanipun kalian bodho napa bodho, Mbah? Nah, anak wido nika sauranipun nggih bodho. Nah, monggo kula badhe cobi sepisan malih. Namung supados mangke swantenipun rekaman
irih-lirih kemawon. Supados wonten panjenengan mangke ketawis sing lepat nggih endi? Ngaten nggih? Sing lepat nggih endi? Sing ora tenanan nggih endi? Sing ngobahno lambe tok ora metu suarane sapa? Ngaten nggih nika. Monggo mangke saestu nggih. Iki rada lon sik Mas ya. Saged dipunwiwiti nggih? Saged nggih? Nah, kula kalawa tasih mireng. Kula tasih mireng. Lho pas nembang kok. Nun sewu nggih, pas nembang kok ana sing jagongan. Lah iya, mulane iku. Ngoten niku dak. Ana lha iya mulane iku. Mangke panjenengan nggih. Sak saged-saged mangke kadidene menawi nyanyi Indonesia Raya. Nggih anteng. Nggih nek mesem nek karo jagongan mboten pareng. Apa meneh kaya cah PAUD. Ora mung guyon tok malah juruk-jurukan pancal-pancalan malah mboten pareng nika nggih. Monggo iki rada lon Mas. Nggih sepatus mangke kula mireng saking mriku. Mangke setunggal terus ping 3 kemawon mangke candle gentos Permadani Kuncara. Menawi mangke sampun radi capet-capet ngoten nggih. Nembe prosesi bidalipun kados pundi? Wonten tatananipun, carane mlaku kados pundi? Ngoten nggih. Nika monggo dipun wiwiti siyaga nggih. Lan memuji mrewi tata Permadani paguyuban kang sanyata Luga eti pendhing budaya kuntilaran leluhur nyata Pantinangka jati diri bangsa kita
kula tungkul sampun ketukanipun sampun sampun sae nggih sampun sae nika. Namung ingkang kula dereng pas kalian kula nggih. Ning mboten lepat ning mboten pas kalian kula. Menika ingkang larian pun nggih. Larian nika lho Permadani Bawat Pati nah. Permadani Bawat Pati. Anak kula ngoten janipun. Ning kula mboten wonten klepataken menika. Mboten bagian kula. Nggih. Bawat Pati. Ngono nggih. Lah kenging menapa Masus kok kula aturi napa nika? Napa menika? Matur kalian Rama Darsuki awit Masus menika anggenipun nindakaken rekaman sajaipun nggih saking ngriki terus pentas bilih niku dalu saderengipun piyambake medal ndagel nika janipun kangge sare dienggo ngrekam. Mila swantenipun nggih radi lirih mboten los. Upami benjing dipun teliti Pak Darsuki nggih. Menika kula rantos nggih dereng wonten. Kula mboten wantun ngewahi, mboten menang kula. Namung bilih mangke kira-kira kok dirubah ngoten jenengan tak mboten bingung nggih. Bawat Pati ngoten lho. Sing tak karepno ngoten lho. Nak manut iki lho. Nggih, niki lho. Monampi ini ya. Monampi Bawat Pati. Wow, krasa mboten nek mboten ngoten. Mboten nggih. Ning kula mboten wonten klepataken sebab saged ugi pancen menapa nggih logat gregel warna suara timbre nika nggih nika pancen mboten saged dipun peksa. Mboten saged dipun peksa. Mangke nek dipun peksa rak mboten wonten kreativitas. Aja-aja menika pancen didamel ngaten. Nah nika rak kula ingkang mboten dwija panggladinipun namung panjenengan kula kabari nek kira-kira sesuk iku mek selarik iku tok dak kinten-kinten panjenengan sampun saged nampi ya niki nggih. Ngaten nggih, wong mek ngono tok kok. Bawat Pati. Ngaten tok mawon nggih. Ngaten nggih. Nika saking kula